kapindho gongso kodhok korek. Ya sandalem panembahan Senopati ing Nalaga. Mataram sepisan mugi hanjebuna tata cara dhaupen penganten sajodo ing wanci siang menika. Wimbuh kasembuh pangestunipun para pinisepuh saha para tamu kakung putri ingkang sampun keparengang restreni. Ugi antuk berkah rahmating Gusti ingkang murbeng dumadi. Nulingi dak tigan dening penganten kakung. Pasemon panyuwun pring Gusti ingkang Maha Agung. Mugi anggenipun sesemahan kepareng turun patutan. Hawit pecahin tigan mangku pasemon manunggaling priya lan wanita. Inggih campuripun abrit lan pethak. Mila winastan ngidak wiji dadi penganten kakung lan putri kapupukan toya sekar ing gitoipun dening penisepuh putri. Pasemon tondo pitepangan lahir batin priya lan wanita. Salajengipun penganten kasigepan sindur dening ibunipun. Saksamunipun penganten putri medal tengenipun ingkang kakung mapan ing kiwanipun. Pasemon pangaji-ngajinipun estri tansah angur bati lan nengenake semahipun. Bapa Tutwuri Handayani sakwingkingipun mengku werdi anak estri sampun dewasa mila sampun rila lan jumurung pepuji anak kahemon. Dening jodohipun utawi semahipun dene sindur warni abrit lan pethak pasemon manunggaling jaler lan estri. Klenyek sapecak boko sapecak penganten kekalih nedya hanyalah pring gugyaning tata cara panggih.
para tamu sindahan kakung.